Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Lane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linutofikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi sak wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan ora bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahe kula wis sering dibantah mbek tiyang-tiyang, alah Gus, angger sing sesuai sifat sing dikarepno Nabi bocah ora gelem. Sing gelem sing ora sesuai disifatno Nabi, ya nak teman sing kaya Gus wonten niku, Gus sugih alim golek ning sugih bener kan gampang. Lah nek sing nyakang-nyakang kriting ndak angel. Akhire kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku hafal hadise tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikahi pertimbangkan 4 hal. Di jamaliha wa nasabiha ana sing ngendal di diniha wa maliha wa sabiha terus fatfat bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinikahi 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter, terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dekne percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki? Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Angger cah elek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngamar sing ora nasab. Lah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya rasa narjetno temen-temen. Anakku sampean dadi iki gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan? Lah itu ilmu, orang nggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sampean tak kerja terus urip seputi Gus, tapi biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham nggih? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligha. Dadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan apa-apa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih, saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku itu di sepura pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan, maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso di sepura kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra di sepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra di sepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci di sepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara bela begini. Ira usah tersinggung kan misalnya, Ruhin itu misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa harus tahu pacaran. Sana jantung aku ora tahu bayang Mustafa ke pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa tahu pacaran gonjano cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar kan ya. Tahu kan ya. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok benere Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjano wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan?
Anda cerita tentang maksiat itu jujur, tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mbek ra kondo? Abi ra kondo. Mulane nek maksiat wis langsung istighfar mbek pangeran, karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu jebol roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah sarugen wae. Wis kiai gedhe sineng pidato wae ngambung wong opone aku. Wah enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru kiai rugen wae repot. Mulane saya ulang-ulangi. Kamu harus percaya orang alim, karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal to, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah lamu minna, Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang apa? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham ya. Dadi niku cocok ora wis. Wah niku cocok ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Jadi Nabi dibantah wong bolak-balik. Ya Rasulullah kok ndolek seksi papat tak sedembar. Paham ya, lengen-lengen. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya sarannya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to wa fil qalbi min husain. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya njen wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang ya, kayak tadi misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh, lelaki ini benar, saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia akan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini, kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham ya sebelum maksudnya? Lah yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'ala untuk min bina saatan. Kita kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora lebih gedhi wong alim kula. Lha kok kecuali sampeyan sakniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kata kula, maksudnya apalah hadis sahih aja. Ya kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dene sing sugih ya kula buruh, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil sekali gitu. Mola male ganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kok ora sebab Nabi kok do ganteng ya. Kenapa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasan aja. Mergo malaikat tuh males guys. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nek Nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane mbek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe. Oh, aku mau dipikir dhewe jare alasan. Paham ya, terus kula suwun kula membuktikan berkali-kali, saya kan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil qiyamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiat itu jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham ya, Mas? Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham ya?
Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Kita kudu lebih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, cucup wong seneng wong dididang-didingi kudu wong apik. Wis biasa ae falatu zaku napa? Aku ora usah sok suci. Misalnya gue tahu maksiat jadi kiai kok gagal umat bubar aku ikut sopo lah aku yo gendo bloko ketutupan ngono ae ngono ojo malah ngamuk kuandane wong ra bener lah sing ra bener ku sopo utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong eleke wis ra dadi kiai pas ya meneh kan apa to paham ya jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zino, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan tidak baik kan. Misalnya anak am soben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zino, cung ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dari apa coba? Kira-kira dari anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalano aku, dia yo tahu lah. Yo repot. Lenggir kan? Bahaya sekali. Nah, mulane inna apa? Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok tidak jujur. Ya jujur aja jujur pokoke aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi sare. Dadi sare. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani anggap mawon jenengan wau dereng cerita kula nggih kula ya rapati krungu iki. Kula niki nate diceritani tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita Gus kula maksiat napa pun nate Gus. Malah ora sekedar maksiat Gus tekan sing tak nggo biaya maksiat itu ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane Gus sing nggo maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki ben tobat. Tumenan ben tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama siji aja cerita iku meneh. Tobatan siji aja cerita iku meneh terutama ning anak putum. Lho kula cerita ben ora kaya aku. Yo nek tahu cerita malah sampeyan ditrobok kok dikandani ki ora ngandel iki. Kandani ki ora ngandel. Goblok ora barbar ora. Niku ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak mranyu cuk kowe utawa wong miso iku biasa iki. Saya alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlawan oh sik aja ana meneh aku. Tenang ae wis. Saiki ora ana raja, manane ya wis ngene iki babak belur melarat. Kata-kata nggih kula tilik nggih Gus. Muga sampeyan langsung swarga tetep ora iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu. Pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi ngoten, kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahra. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali ya lucu. Wong alim mesti ana lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ana wong ngaku bar ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali apa dijilid. Ya Ali kamu bar ngambung ngeten-ngeten. Tapi kula bariku getut deh kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya. Ya tak jilid. Engko bar maksiat dijilid itu dicambuk kaya polisi Aceh ngoten lho apa. Senengane nyambuk itu yang terus ning tengah Aceh ngono. Barang dicambuk barang ora pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula mau guyon dicolok Mbak Ali. Mbak Ali dicolok, Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel apa nyambuk jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongannya dekne. Lah saiki dekne mencabut omongane ya